Ya harus no. Hidup itu harus penuh dengan semangat agar bisa menggapai cita-cita. Begitupun sebaliknya, seseorang harus mempunyai cita-cita agar selalu mempunyai semangat hidup. Omonganmu karo gayamu wis kaya motivator TV-TV kae lho, Mas. Hidup itu. Loh, kok celelaan lho, Bang? Aku serius loh. Kita sebagai pelajar harus mempunyai cita-cita yang tinggi agar selalu mempunyai semangat untuk belajar. Nah, itu baru muridku. Kuwi yo Pak Budak lho. Mbak, baik is. Tunggu Mbak. Ya sik. Berapa Dra? Es susu di plastik. Anu itu Dra. Es batune rong enyek itu. Burung diteri kok. Walah, piye? Pembeli kecewa lho. Baru tak men piye wong diteri lho. Turun iki lho esuk-esuk ngombe es iki lho. Lah pengen kok. Esuk-esuk enake iki ngombe susu anget. Sing pengen ngombe aku kok. Sing ngatur sampean to, Mbak. Tur koyo enak. Susu anget tok di plastik. Wes, sudahnya meh ngombe apa iki? Jane enake yo es susu, Mbak. Sampean di kulkas ra to? Nah duwe kae lho. Enak freezer e? Ya enak. Wah, berarti iso nggo es batu lho. Ya iso sih. Lah kok ora nggae es batu? Ngono kuwi to, ra ketang sithik nggae es batu. Ku jagani nek ra diteri es batu, Mbak. Terus nenek pelanggan sing pengen tuku es, kuwi ben ra kecewa. Tur meneh, freezer e kae to, nek ra tau difungsikke iso rusak lho. Sing duwe kulkasnya aku kok sing ngaturi kowe lho. Balas. Arep tak nggo nyimpen sayuran, arep gawe es batu, arep tak nggo turu ya sak sirku. Wah, nek sampean turu nang kulkas, kaya paus sing diawetke lho, Pak. Wah. Wah. Masuk ini kan dunia lah ngelakuin apa. Aman ngopo to jane? Dunia itu kanane panas wae ini. Yo malah beneran to, pemeanin malah ndang garing. Yo, beneran kanane garing gundule sing mepene ya melu garing kuwi. Tuku es. Tuku kono to, Dik. Yo sampean ki lho tak kon tuku es. Males metu panas kok ngene kok malah kon metu iki. Bar tuku es lak yo ngombe es to, Mas. Wis ndang ono nyok duite. Ora mergo es males. Sik. Nyok diwadahi kene sisan. Lana kontrak kontruk kaya ngono sing brengas ngono lho, Mas. Ya Allah, panas ora mendo-mendo to ya. Oh, alah panas. Wah, es teh iki. Seporong sisan. Mantap. Pasane nopo marai sampeyan panas no. Ora menyejukkan ning sampeyan panas no. Ini panas iki digawe paracetamol no apa iso adem ya? Hanya tindakke tenang iki panas iki. Oh, iki tetep tuku es teh penny. Wes. Es teh.
tuku es teh saporong ya toh nggo nglaras. Ini kan pada teman apa mas? Arep golek es teh, panas banget lho. Lah kowe iki ngopo meneh ngono? Ya golek es teh kalau ini meh ngopo nek atuh. Oh, ya padha aku ya es teh. Is, es teh is. Es teh is. Sik. Nah cepet tok. Sak-sak lah. Lah. Is. Gembredek iki sing apa to? Es teh. Wah, kok do kompak men nggo porong to iki? Ben nama tokeh. Ya kan ora wira-wiri ngono lho, mrono mrene ngono lho. Dadi kan sisan. Wah, ya nek do tuku nganggo porong kabeh ya sing susah aku iki. Bedane apa to is? Regane garing ngepengke wae lho. Mboten masalah rego, Mas. Masalahe stok es batu kuwi menipis. Lah nek tak doli nganggo porong kabeh ya stokku entek no, Mas. Lah terus kok nek wong tuku es, aku yo ora ndek stok. Ayo karek kula es meneh to, nangel men. Males, Mas. Hawane panas banget kok. Oh, biasane yo gur garek ngecat, kan bakule ngeteri rene dhewe to. Bakule moh ngeteri, Mas. Lho kok mau ngeteri iki ngopo? Jarene bakule males kok, mergo hawane panas banget lho, Lek. Wis ngene weh, sing tak doli nganggo porong wong siji tok, liyane plastik. Aku sik lho. Lho, poronge sing nyenu dhisik dhewe niku kula. Ora iso sing linggo kene aku sik kok. Iki Ora iki poronge iki. Hop. Malah do gembredek iki ngopo ngono lho. iki terus piye? Sing saiki do pimpa, sing menang tak doli nganggo porong, liyane plastik. Bijaksana ngene iki. Ayo. Oh, pimpa. Om pimpa. Ayo kompak meneh ngopo ngono lho. Etan Pimpa. bejo, rumah bejo. Ya. Nah, Sing tak doli nganggo porong lek dul, liyane Sip. plastik. Iku bakale nang omah mat-matan deh. Panas Untung panas iki sing ngrasake ora mung aku tok. Es teh ini untuk mengurangi rasa dahaga dan panasnya matahari. Dan dodo mburi ndeger. Tapi iki kurang seger. Apa penake sadurunge ngentake es teh grujuk banyu ngono piye ya? Aduh sik, weh iki mesti luweh mat. Tenggorokanku garing, Cak. Aku iya, Mas. Hawane panas tenan iki, Mas. Tukang ngene bae yo. Gede mbak Ciboy, Mas. Aku masih sisa makan siang kok. Ya wis. Nek ono mampir omahku sik yo. Pra, astaga, Pra. Wah, sekrit. Mas Fadra. Mas, Apa, Dot? ada astana, Mas. Tak seger, Mas. Ini siapa ki, Mas? Kune papiku paling. Oh, aku jaluk sithik ya, Mas. Sangat lagi. Wis, sombenen. Tak salin sik yo. Yo.
Oke. Wah, Jan, seger tenan. Tak itu, Pak, disunani Pak, jelaporan. Timbang awake dhewe disini. Mending awake dhewe melarikan diri wae, Mas. Ide yang menarik itu. Ayo, tak celak konangan yuk. Dot. Ra. Lagi mulai sekolah toh? Enggak, Kok mampir ini sih ngombe-ngombe es teh sih. matur nuwun Pak. Maupun minum es teh kok. Nggih, Pak. Niki wis kembung kok. Bareng Pak. Ya. Hati-hati. Deh. Ya mau bocor ta iki? Ngerti omong gak disamprit yo ngene iki. Andra? Andra, Kenapa, Be? apa kowe ngombe es tehku? Boten nih? Lah iki kok entek iki ngerti-ngerti entek apa bocor iki? Loh, Oh, jolotut kali Supra mau nembung ajeng ngombe es teh ten porong niku wau. Jebul ditelaske to? sak mene mbane dinteki cah loro kuwi. Lah kuwi iki gentong apa-apa? Jet pam, Be.